Wena, wena, wena. Wek kapok, kapok. Lo tua regi. Cie cie cie. Ayo Pak saya mbara Pak, sing iso dilat irunge oleh 1 juta. Kontan. Saya ini nak dilatih di rumi. Let tapi lah iso. Sama yang terlawan ni. Bano, gue laki bukan aki-aki. Ya nampun lagi, sempurna ni urip lagi. Cie gak ada ngarep nentengi nih buri, di tengah jerim peti nih buri gak ada. Wah ini sapi loh, tapi orang lagi gai. Ya nopo ya mbak no, sempurna nih urip nih lo ya nopo. Carane urip iki kudu ya opo, Pak? Carane urip iki. Kan gua view. Tambah puncak. Iki gombal amoy iso. Lo kan bangsane wong tangiawan apa, Pak? Sapa iki? Sapa iki? Ditongkak matur.